Matur suwun. Panca tani nggih. Budhe monggo disekecake, Mbak. Hey
tenan ya. Jebule iki anyar ora Pak, harapan bae. anyar. Nggih. Niki Ora jebule bae-bae. ora bae-bae. Matur suwun sakonco saking ST Audio ST Sound Audio. System Jala Dinasti Production. Dinasti Production. Ya dari wonten rukun agawe sambosa. Kompak tenan ya Mas. Iki mau berarti wis do maem kabeh ya. Ora, iki mau wis tak koordinir ning Iya. kadang ana sing disiki. Sing biasa Biasane tukang
Melodi senengane dhisiki kuwatir nek ora uman. Cah iku ancen ya ketara Wis kok, Mas. diomongi bar maghrib mangkat ngasar wis glibetan. Mbok menawa arep karo nyaur utang sik Oh, ngono. mbok ora tau duwe utang. Ora bocah tau kuwi. to, Mas? Wah, Bocah lugu. Oh iya iya. Duwe ya iki ora duwe ya meneng ae. Ya. Kacot cendek. Kang pantes sino So. rasana Wonten layang menika, Mas. Layange Pak Suwono. Oke. Kok kendel ya Mas ciwikan ya. Nuwun langgam lungiting asmara katur sedaya panitia matur nuwun. Oke. Mangga.
sampun pripun? Oh, dereng Niki wonten RKS. Lah biasane ki langsung ngono lho, Pak. Oh, langsung lan dulure wis mlumpa. Oh, dimboi. Oh, matur sembah nuwun nggih. Bocah angon bejo. Alhamdulillah. Kena nggo tumbas es ya, Pak. Iya. Masa tuku es batu kok 20.000 ndak iso-iso filek. Lho kok es batu sing rada Apa? gawul to. Oh, maksud Es krim. Ya ora ya es batu dosa ngisor longan dadi kan kaya AC nggo turu. Ora mangsane. Leres ta? Alhamdulillah. Ya semari seneng ya ngono kuwi ta. Dadi ora rupa nek ya ora bondo. Ah iya, rupa elek sithik lah ning sepenting atine apik. Ngono. Ning apa ya ora perlu bondo to, Pak? Mung cukup ati mawon nggih. Boten Jawa. Senengamu kok Engko pindho Jawa terus. ketingale mungkin jam-jam setengah loro ngoten. Nggih, isih nunggu menika. Nggih, ngentosi Krane nek dibuka bakdo. mangke setengah loro kita. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih Ya caca. Biasane nek angel iki angel ora entuk jodoh-jodoh. Nek gampang kadang asik loro telu. Kayak sing ngendang ngisar ki. Loh. Maksudnya piye? Lho sing ngendang kok mbok anggap angel ku piye? Oh gak gampang. Oh. Saking gampang iki nonggone daerah wetan ana, kulon ana, tengah ana Wis gitu. kadung payu kok. Heeh. Nyandung nyimpar. Kadang nggih. Mangga. Nggih. Yen angel
Cahayu. Mas monggo. Nggih. Rina wengi dadi ati tanpa dahat tanpa kayung marang selirane tansah kumawanging netra dro ati kadung tresna tan liya hamung sliramu satemah loro as Jan suwanen kok nggih sae mantan jenengan. niki teknik seni perproson Mbak Diana. nggih. Aslinipun biasa. Lebet keimbang ana mawon nggih, Mas. Mangga. Saben dina ngalamun jroning sepi sepi samun tomongan jagat tulu wewayanganmu do Kang Mas wong bagus linan-linan bisa ngalami saya rujit Sing sayo sing rukun
sarangan karo Gagak Kaca musik Diana Viola sini kuyung nyugalih